ketemu wong ayu dadi laku nggodha ati rinten siang dalu suwengen ku ngenteni liwunge ati kang antuk jampi dadya ati sawiji nadyan abota lakoni Ngaku enggak? Guyu apa ngaku enggak? Guyu apa kak kenteng anak kak guyu. Ngaku enggak? Sabar. Rene tamong. Kowe ngerti kenapa iki guyu? Ngapa? Lah iki ra nek kancane ya guyu dhewe kok. Mas mang pindah mriki mawon. Tenang ya bos ya. Oman. Delok tanganmu. Ya, disai. Aja dikumbah. Ya. Ayo masuk. Sabda Win HD Production Garuda Audio Masuk hati-hati wong atiku nalikane sepisan ketemu sabar wong ayu dadi laku nggodha ati rinten siang dalu suinggon ku ngenteni lewunge ati kang antuk jambi kemana-mana dadya ati sawiji nadyan abota lakoni ditutup deh Bapak. Monggo jenengan tutup. Sabda
matur nuwun. Nggih. Matur nuwun, Pak E. Sehat selalu nggih, Pak E.